Alhamdulillah. Sami sehat Bu nggih. Sehat, Bang. Sing penting sehat. Iki rendeng apa ketiga nandur jarak ning ora. Risma Kuncoro jos ya. Sami sugeng rawuh paduka mirsani ketoprak Risma Kuncoro. Sok taun ngarep Risma Kuncoro ditanggap maneh. Ya. Ketoprak Risma Kuncoro. Lunga Mekah numpak onto gelar sajadah kleru celana gugup menapa ning ra dadi apa sing penting nindakno syariate sebagai seorang muslim. Kawitane maca bismillah ungkasane Alhamdulillah. Mumpung urip dulur ayo ngibadah so yen mati bentuk barokah. Maghrib terus ngisa lunga pati rak nyangking timba Sandang pangan seger kuwarasan yen sedekah bumi nanggapo ketoprak nanging aja lali ketoprak Risma Kuncoro. Risma Kuncoro. Aku yen eling sejarah pati Tombro negara sing dadi bupati. Ayokan bapake apa? Ana mblotho sing ra percaya ananing Gusti. Akhire mati kena azab ilahi. Bareng pati wis dadi kutha bupatine Wasis Jaya Koyo-koyokan bapake apa? duwe titian kang membo turangga. Akhire kijolan sapi pragala. Ana crita dalang sapa nyono nalika dalang ning paranggoda nyabetno buta kleru Gatotkaca lencong mati dalange dijak lunga lungane keloro-loro
sing dadi waranggana adine loro tresna karo Kembang Jaya merga ngerti timune gedhe tur dawa yen pati ana sisih wetan ana petinggi bagus saka Jembangan bojone yuyu rumpung nandhang kasmaran nganti ndadekno pasulayan yuyu rumpung pancene kondang duwe sabuk jenenge Karawelang sondong makerti mati dadi nggo totoan yuyu rumpung kalah mulih gak katokan sejarah singkat pati jare ketoprak ibu dirti sejarah ketoprak ketoprak Risma Kuncoro pelawake telu trio lawak Risma Kuncoro ana Pak Udik ana Pak Konyil ana Pak Konyik bendo parian siji mboko siji ayo ya ayo Mbak Konyil Mbak Konyil pancen oye jenengku ya Mas Konyil dagelan cilik tidak komersil hobiku numpak sepeda trail nek ditagih utang mripatku mecicil ana sing ngarani aku dagelan kerjaku ning panggung hiburan kayaku rada lumayan teko omah entek nggo mbayar kreditan iya ayo ganti bakonya yo ayo bakonya Bang Salan Mbah yo asem kalang sedekah bumi sedekah bumi ning asem kalang iya asem kalang sedekah bumi sedekah bumi ning asem kalang iya lho iku Mang Parian apa cerita ora sambok kandhani jane wong asem kalang iki sedekah bumi Parian kok wong edan lho mata ya suka dukane dadi petinggi apa meneh nek wayahe sedekah bumi kabeh warga do ditariki yen ana kurange petinggi kudu nambeli paling rekoso dadi kami tuwa awake lemu bengkoke amba senengane nulung para warga sok yen mati mlebu suwarga amin rekasane dadi Mbah Mudin yen ana wargane mati melu prihatin yen tok selawat kanggo fakir miskin yen ora entuk selawat mulih karo batin iya Mudin nggonku iku Parian perangkat ini. Ye. Paling penak dadi pelawak masa depane mesti kepenak. Apa sebabnya tak sambi ngetoprak sebabnya bojoku njaluk wedak ana sing ngarani aku dagel jare mentalku lak wis kendel cah cilik-cilik guyu kepingkal-pingkal sebab ngerti barange gedene sak dugel iya sorry Bu lali aku mau ape parian kok ora kesuwen asem kalang sedekah bumi iya sedekah bumi ning asem kalang iya asem kalang sedekah iya sedekah bumi rekata iya iya konye wong edan niku parian kok asem kalang sedekah bumi tok ngono kok 3 juta edan niku
Parian. Tuku tebu dinggo gula, tuku peyek diwadahi nampan. Bojo ayu nyawisi tangga, bojo elek tangga gak doyan. Utek pariane beda-beda. Bareng markone. Pariane asem kalangkah bumi terus sae. Kitene nggih, kok nangger konyek muni asem kalangkah bumi neh, tak sampluk sandal. Ngeten nggih Bu nggih. Sampluk sandal. Kitene. Ces. Tuku tebu dinggo glali, tuku krecek diwadahi mancing. Bojo ayu ayo digemateni, bojo elek cemplungno kali. Masuk. Iya. Isin aku. Asem kalang sedekahmu. Sampluk sandal ora teleke. Mas, Jangkrik. ora ngajeni kancane blas. Kancane mikir sampai ngeluh sampai berondol rambute kok. Mbok antem asam kalengkah bumi ae. Sing mbok kandhani sapa ibu-ibu ya ngerti kabeh, pirsa kabeh. Iki ujube sedekah bumi. Sadurunge sedekah bumi ada musyawarah untuk mencapai mufakat sedekah bumi, hiburane Risma Kuncoro. Mbok anggap asem kalangkah bumi terus ae lho. Lah sing bener piye? Parian ra beda pantun utawa beda syair, Mas. Nak ii kabeh, nak uu kabeh. Contone Contone ngene. Surabaya ngendi dalane? picek iki malah. Cangkeme. Kowe iku anggar ngalor tekan terminal numpak bis ngetan ndak tekan Surabaya anjen. Astagfirullahaladzim, sabar ya Allah. Wong goblok kok sak wajah-wajahe ngene. Mas, iki mono parian yuk munyuk. Wis paham tek ketek. Kowe kuwi ra iso dikandhani kok malah Wong barang bantah. pariane kok. Perian ora patek penting. Loh, gak penting piye? Aku kangen karo wong Gembol Sari karo wong Asem Kalang. Nek apa? Aku iki wis ana nak 15 tahun ora ngetoprak, iki ngetoprak neh. Iya. Soale ketoprakku wis tak dol. Ya nalika pentas sing Pak Mastur kae ya ketoprak mem. Ya mbiyen 2013 kae. Saiki ne kena apa to Mas ketoprak kok mbok dol sak anggotane. Tak dol ora kok perkara ketoprake ora payu kuwi ora. Lah apa? Dhuwit ketoprak iki tak klumpukno. Iya. Ape tak nggo kaji ae kok ora kuat. Akhire ketoprak tak dol, aku terus hijrah. Gandul karo kiai, alhamdulillah. Selama aku hijrah kok ya selama aku hijrah karo Gusti Allah kok diparingi berkah. Iya. Pak Kiai kaji, alhamdulillah aku ya iso melu ngetutno. Kiai ku do umroh, alhamdulillah aku ya iso melu. Oleh sawape. Iya. Nggih, nyuwun dongane ya Bu, Pak sing do rawuh nggih. Insyaallah tanggal 7 Mei ngajeng niki sudah sampai kloter yang ke-35. Kloter pertama wingi tanggal 22 April. Tanggal 7 Mei insyaallah nak Gusti Allah paring ridho, kula diparingi kesehatan, nyuwun dongane sedaya sing rawuh. Insyaallah Mas Markonye saged derek ngilen malih yang kedua kali. Subhanallah, alhamdulillah. Tindak Mekah Madinah ya Mas. Ning Semarang. Omong tirik-tirik ngarep rumah aku lunga kaji. Sing ngomong kaji sapa? Lah ngulone rumah aku ae ibadah kaji. Lah aku ngulon mapak anakku sekolah ndak ora oleh. Masya Allah.
Lah terus kowe ngetoprak ngene iki golek dhuwit mbok nggo apa? Ya nuwun sewu aku ora kok pamer. Heeh. Ngene iki wis tak nggo hiburan. Heeh. Kok ngene iki engko entuk dhuwit kok Mbak Risma kok panitia. Ya tak tampani nak dibayarno aku. Heeh, Ning tekan omah ora tak wehno bojoku. Saanene dhuwit langsung tak lebokno masjid kabeh. Subhanallah. Aku wis pokoke karek golek senenge ati lah. Ahli sedekah ya Mas kanggo bangun-bangun masjid ya. Ora. Loh, Lah aku nak mangkat ngene iki kan utang dhuwit masjid. wow, utang kas masjid. Ya, lah nek ora tak belekno ora diamuk karo takmir masjid. Sombe nak ngomong kuwi utange dhisikno. Ora terus bahasa rumah sakit nyumbang pembangunan masjid. Wong aja ngrembug dhuwit. Ya. Ngene iki ngrembug syukur ya Bu ya. Wong dikeki nikmat karo Gusti Allah, nikmat sehat, nikmat apa wae dikeki syukur. Nggih. Kadang-kadang manusa iku ngucapno syukur gampang ning lakoni angel. Bener. Kadang-kadang manusa iku sak njalukane wis dituruti Gusti Allah. Nggih. Ning kadang-kadang menungsane ora trima. Bener nggih Lah Mas. tanggaku ndek ngenane ya ngono. Dawuhe Allah Utsuni astajib lakum. Oh, karepe piye? Sak panyuwunmu Gusti Allah bakal nyembadani. Iya. Lho ngono iku tanggaku ora trima kok. Heeh. Ndingi bar salat maghrib nang sandingku ndonga. Ya Allah, kula sampun kesel ya Allah nyambut gamel ngeten terus kula mun kesel ya Allah. Kula kepengin duwe penggawean sing tengok-tengok kipas-kipas duwe do teko ya Allah. Ngono dituruti Mas. Dituruti karo Gusti Allah, ngono wong ya ora trima. Kipas-kipas tok dhuwit teko. Kipas-kipas duwe do teko. Megawe apa kuwi? Dodol jagung bakar. Kipas-kipas duwe do teko ning ya Iya wong 1000. bakul jagung. Iya. Ora trima ja protes karo Gusti Allah. Iya. Akhire ya aku ya melu anut tanggaku njaluk dituruti. Iya, iya. Aku ya njaluk. Ya Allah, kula wis kesel dadi dagelan ya Allah. Kula kepengin kaya wong-wong niku lho, kula nak ndelok TV, ndelok YouTube, wong penguasa pemerintah isane kok do perintah terus kepenak do harus kudu dituruti. Aku njaluk Gusti Allah, kula nyuwun penggawean sing sekira kula iso perintah sapa ae Gusti. Karo Gusti Allah dituruti. Bupati tak perintah anut. Iya. Gubernur tak perintah anut. Ketua DPR tak perintah anut, petinggi tak perintah anut. Dadi apa Mas? Tukang parkir. Lah kok tukang parkir? Ayo Pak, mundur Pak. Yo melu mundur deh. Ora nolak. Ya Allah. Iya tukang parkir. Ya, iya. Kabeh iku sebatas bersyukur Mas. Ya ora. Wong yen ngrembug syukur, ya no Mas ya. Ya. Wong yen ngrembug syukur bakal ditambah nikmate. Contone, diparingi mata kanggo nyawang, diparingi kuping kanggo ngrungokno, diparingi sikil kanggo mlaku. Wis ana porsinya masing-masing. Nak mata kanggo nyawang. Alah, mata kanggo nyawang, sikil kanggo mlaku, kuping kanggo ngrungokno, ya. Sikil kanggo mlaku, angger ndek sikil mesti mlaku ngono lho. yakin? Yakin. Aku ora percaya. Kandhani kok. Lah iku ana sikil kursi tengok-tengok kok tengok-tengok. Kursi ku ya ana sikile kok tengok-tengok kok ora mlaku. Loh. Kowe iku sekolah apa ora to? Lho ari anggere duwe sikil iso mlaku. Lah kursi ku ndak duwe sikil malah papat kok tengok-tengok. Zaman goblok ora entek-entek. Kursi ngono benda mati. Benda mati dan benda hidup iku dhewe, ngono. Benda mati kuwi ora iso apa-apa, najan duwe sikil ora iso obah, ora iso mlaku, ngono lho. Soale Benda mati. angger benda mati. Angger benda mati ora iso obah, ora iso mlaku, ora iso mlayu. Lah montor kok ndak benda mati. Iku ya tengok-tengok digawe kok wesi ora ono nyawane kok iso mlayu tekan pati. Oh iya. Montor. Lah mare enek mesine kok. Sing mare mlayu iki mesine. Angger ono mesine. Mlayu. Lah jahit udah ono mesine. Mesin jahit ya ono mesine. Lah kok tengok-tengok. Mesin jahit ngono kan dipancal. Angger dipancal ya tengok-tengok. Kowe yakin? Dos kaya mesin dos. Mbok pancal muser ya tengok-tengok ning nggon ae. Soale dipancal. Dipancal. Angger dipancal. Tengok-tengok. Kowe yakin? Yakin. Lah bojoku tak pancal kok minggat. Angger dipancal hari tengok-tengok. Lah bojoku kok 2 minggu ra muleh. Iku jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Kuwi ra entuk Mas
Wong wedok menurut wanita adalah tiang negara. Lah wong lanang ndak ya tiang jaler. Maksudnya wong wedok aja ditatoni, aja larani. Adanya sedekah bumi mergo wong wedok. Ngaten nggih, Bu? Sing nyimpen dhuwit ki wong wedok. Lah sing golek ndak wong lanang. Sing golek wong lanang, tapi dhuwit 50.000 ku ya nak tiba wong lanang ya dinggo marung, dinggo ngopi entek. Tapi nak dhuwit 50.000 tiba ibu-ibu wong wedok nggo blonjo kena nggo 3 dina ngaten nggih Bu nggih. Lho, paling irit iki wong wedok. Sampean seneng untuk kanca. Lho, iya toh. Rasa dibelani Sebagai daringan Mas wong wedok, Mas. sing kandha sapa? Sing ngatur ekonomi iki wong wedok. Ngono lho. Wong wedok dhuwit 50.000 kanggo Lho kanggo pirang-pirang dina. lak wong lanang Entek 50.000. nggo nyawer penyanyi barang. Lah ngaten nggih Bu nggih. Lah sing mbok sawang nang nggon kono are. Paling irit wong wedok. Ora iso sing entek dhuwit malah wong wedok ku lho gerombolan kelompok iku lho. Lho, Iku tukang entekno dhuwit. kok iso? Delok kok wong delok ketoprake nganggo gelang sak lengen. Nganggo celak, nganggo wedak, nganggo lipstik. Lho nak mbok hitung dhuwit ketemu pira? Ku lho Pak Sakur. Lah kok topinan bloko kok tekan kene wong niku ora nggo dhuwit ya sah ae. Lho. Lah wong wedok kene lipenan nganggo gamis sing apik. Enak bojoku ning omah ki ngirit to, Mas. Irite piye? Bojoku nak ning omah kuwi ya ora wedakan, ora lipenan, ya mos dasteran tok, ya ora kotangan, ora katokan. Bojoku ki ngirit. Sing tanggo contoh iki bojoku. Ya ngono lho. bojo berarti nek omah ya ora wedakan, Iya. ora celakan, Ora celaan, ya ora kotangan, ora katokan, dasteran tok. dasteran tok. Oh, lah ya enan ndek ngesuk lah guyu kok kemekelen. Lah apa? Lah aku kok Lamongan, Piye? terus turu nggonem. Nek latarmu nek esuk ora ana bakul tereng ah. Iya. Balane tanggam bojom do blonjo. Lah bojom iku menawa ya ora nganggo kathok, ora nganggo kotang. Nganggo daster ijeh tipis merawang. Terus Lah kok ngenyang kangkung karo jengkang-jengking, jengkang-jengking. Ora sadar nek jengking kesentrong sengenge kawetan. Lah aku tengok-tengok kok gurine bojomu ya karo tak sawang. Wah, kangkung karo lemu-lemu ngono aku. ya ngene iki matane wong lanang ya ngene iki. Mula sing akhlake rusak wong lanang. Mata kanggo saka tembung ngemot barang sing tumata. Lah mata rusak ya moral rusak. Sing ngomong sapa? Paling elek kelakuane wong lanang kaya kowe kuwi lho. Ora iso lah wong lanang elek kok sing do ngimami masjid kok wong lanang-lanang. Aja ngrembug am lho. Imamnya salat, wong wedok ya apik kabeh ngaten Bu nggih. Oh, apik kabeh Bu. Tenan. Wong wedok apik kabeh. Wong Iya, lanang elek. Elek kabeh. Wong wedok apik. Apik. Lah nek wong wedok apik kok sing begegek kok wong wedok-wedok. Kok ora ana wong lanang begegek. Aja ngelokno wong wedok ngono. Lho sing ngelokno sapa? Iku Jadi- anyen kisahe ya ngono rek. Mengucilkan seorang wanita. Wong wedok gelem ngono karena terbentur ekonomi, Mas. Ora enek wong wedok kabeh gelem nglakoni ngono kuwi. Karena terbentur ekonomi, sulitnya ekonomi, wong wedok gelem nglakoni kaya ngono kuwi. Lah nek wong lanang mbok elek-elek. Sing salah wong lanang kok. Lah kok salah? Salah wong lanang kok gelem mara. Lho aja nyalahno wong lanang ah. Lah Lho. salahe kok dimingi-mingi. Lho salah nek gelem Lho lah salahe kok inuk. Ngono. sampluk pisan kowe. Ngene, awan iki dalam rangka sedekah bumi. Ya. Iki Engko nak kowe karo aku cerita terus, Eh. ya, cerita terus wong lakone iki engko ya aku metu terus. Ya. Iki engko sakake sing nonton. Engko parikane Piye? numpak becak lemek kardus. terus Iki engko ndelok ketoprak do lali adus. ya aja sampe lali adus. Dagelane telu. Ya. Ana Pak Utik, Pak Ya. Kunyil, Pak Kunyil. Iki ya ana sesanggeman. Ya. Mungkin Pak sing duwe randon acara ya. Acarane iki wis digawa Pak Utik. Ya. Mbok acarane piye ora ngerti. Dalam rangka apa ya ora ngerti. Nah. Lho, lek ketune ndi iki? Wih, sapa aku? Ora roh. Sapa aku? Sing roh apa? Iki rambutnya kok sambar bledek iki to. Ora ngerti ceritane kok. Ceritane piye? Aku mau bar kok tambak. Bakaran mendung lelimangan. Bledek ngampar-ampar. Aku disambar bledek. Dier. Terus Ora apa-apa mau kobong tok iki lho. sambar bledek ora protol.
Aku ana gawean. Aku ya ana gawean kok. Aku ape undangan Pranoto cara nganten. Oh, acarane ngono. Kowe tak tinggal wong loro, aku Aku ana ya untuk gawean. undangan ya. Undangan. Kon kira iki. Sik aku kon ngundang Pak Naib. Tak undange sik wonge ya. Enteni ya. Naib kowe kok Pak Naib undang Pak Naib. Tak ngundang. Iya, bareng-bareng.